wong ayu jenengane ku mulo pasrono Triyono. Bapak Triyono pundi? Saking sireng iki. Lenggah wonten samengipun Bapak Paino pimpinan kita. Lagi berembuk. Oh, nggih. Bernegosiasi. Nggih, kersane rapat riyen. Amin. Yo. Aku Triyono numpak becak rodane miring krasa pindah tambah salurkan sakit sakitnya di sini. Oh, di situ. Aku kodang kuning lah. Kamu duduk pun tak sih, Pak Triyono, kucing kuning.
Kami Pak Murdi pun saking Bapak ingkang saking Micil Cilengsi nggih Pak Sriyono sampun dipun pinangkani nggih.